abang kaulagar manguwuh mungsuh paminta lawan anggrolir singa nabda kadyayun kal nubruk ladala nganti kaya wujude cahya adi-adiku Pandhawa anggene diboyong Narada munggah kayangan bener ucape bojoku Drupadi Pandhawa ngibarate ndhok sapetarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh mbelani iki Dewa Amra sing tegese Senopati Samudra tegese gedhe lan jembar pangapurane yen pancen dewa gelem mertobat ndak ngapura yen ra gelem tobat nggo gulung Suralaya. Sarta pawana ting ranu dresing karsaning sun dening kanyut Astungkara sidam sekaring dawana langgeng kawula nuwun sewu Kakang Gunarsi Narada paladalah banteng maring Marcapada punapi kalilan kula cumadung dawuh kados pundi kabul kawusananipun. Nah, saderengipun kula nyuwun gunge samudra pangaksami anggen kula tedhak dhateng negari Ngamarta mboten kelampahan amboyongi Prabu Puntadewa. Karana kula kepepetan budi kalah tembung kalah bantah kalian para Pandhawa mliginipun si Werkudara. Nanging ripalungguhan samangke kula pikantuk leliru utawi pikantuk ijel. Nadyanta Puntadewa boten saged kula boyong wonten kayangan anggen badhe nampi pidana. Werkudara Janaka kembar samangke minggah wonten kayangan minangka ijelipun. Yen tetela kados mekaten bab Puntadewa mangke gampil. Pandhawa Werkudara Janaka kembar mangcemplungke wonten madyaning kawah Candra Dimuka. Ngestaken Dewati. Ayo Pandhawa, Dewati.
kuragraning arga kura kurnita rek kagiri-giri ora bumi pragampita padula mangambak ambak tanpa lidah sinambung banyu tinalang Werkudara Janaka nakula sediwa dawuh tunggal saka pukulun Bathara Guru ripalungguhan iki kowe kudu ngunduh tanduramu anggenmu wani karo dewa ora perlu ngenteni sesuk-sesuk mburiku iki pasiksan Candra Dimuka nyemplung rene yen ra gelem lak remet dadi glepung dulurmu wis mlebu wis nyemplung kowe kok randang mlebu nyapa jame pas iki nggih mlebu yahene Dara kowe ya Madipati iya ndang mlebu ora lara kowe nang kene dapuk dadi apa njaga Candra Dimuka njabut nyawane menungsa anggenmu nyiksa karo menungsa ki nganggo pakem apa menganut karo karepmu dhewe ya nganggo aturan wis tinulis ana ing kodrat dina iki sapa sing tak cemplungne kawah dina iki sapa sing tak cemplungne neraka ngono wis enek pakeme manut pakem apa dina iki pancen Pandhawa kudu digodhog ning Candra Dimuka gae yen ora ya gene kok Pandhawa kok cemplungne rene lho merga iki darurat perintah saka pukulun Bathara Guru paton raselak saka batinku dina iki kowe nyemplungke Pandhawa ning kene merga kowe serik karo Pandhawa ning lelakon iki aku malah matur nuwun rasa kok perintah aku ya nyemplung ning Candra Dimuka merga bakale ketemu karo bapakku ngagak-agak ning Candra Dimuka ya merga saka kelakuanmu salahku apa dik merga kowe nglabuhi karo demenamu sing jenenge Bumi Ayu kowe nggolo-nggolo karo anakmu sing jenenge Nagapaya entek-entekane ilang rasa kamanungsan lan rasa dewamu kowe tega nyiksa wong tanpa dosa mingkema ndang mlebu kana gelau ugur kon ngleboni omong ae angele pira ndang lebono omong ae gelau ora wayah dudu wayahe buta sak gunung munggah kayangan sapa Dewa Amra kowe Bathara Indra ya minggat aja gawe kisruh janji dewa ora bisa njejekne adil lan bebener kayangan nak dadekke Karang Jingga piye wah gagah sapa iki pukulun Bathara Sambu sapa Bathara Sambu
Kowe ngapa kowe? Kowe kok tegel mateni karo ajudanmu dhewe. Adi Guru ngaturaken ketiwasan, ngaturaken kedrawasan. Kahiwangan ketaman goro-goro. Lagu-lagu yen ngoten. Mboten ngoten. Goro-goro itu tegese geger. Nadyan to mesti enek saperangan waranggana sing batin. Yuh, rantang goro-goro bar kuwi mulih. Dalange ora tau ndalang. Kados pundi enten buta gedhe putih ngamuk Dewamra. Para dewa mboten enten sing mangga pulya. Semunipun nuntut adil anggen paduka nyiksa dhumateng para Pandhawa wonten madyaning Kawacandra dimuka niki. Kula sampun matur makaping-kaping menawi ndika badhe mrawasa nyiksa wong tanpa dosa niki mangke glandang carang saka pucuk tan wurunga dewa ora kajen Suralaya remuk bubuk dadi rempon Adi. Adi